pas mewani perayaan no, kayak lagi sore. Kayak jangan wong cigugur, masa Allah. Sedep ya. Laris jangan asemi. Tolinok bawa rasa belena, baik ibu. Waalaikumsalam. Orang maniraku, tolong. La ilaha illallah. Eh, keringetnya gede cilik sampeanku. Iku kancingnya nong tak tak kuno, lambine. Saksingan, siramade wong lanang ora sok ngopi di kaca ketat yang meneng bae. Ya sampeane maning pakaian pirang-pirang kuwen sing dinggo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Nyebut-nyebut kenang apa sih? Masyaallah. Nginum tahu ustaz. Hah? Beli tas mampir. Mampir mendi? Iku ning nguri. Nguri ngendi? Oh, sira mau apa macam duwe. Ning sate. Ya tutup. Ning sapa? Sira mau urip kemu konon bae. Kita sing anyang segawa wong. Ndelak tege nutuk. Nyoble kabaran ra mama beli tang itung. Ya ya date, sing kanane makate setengah rolas, ye. Ke. La ilaha illallah. Saumur segede semene nembe. Priwe sira? Ketemu karo setan. Kanane setan. Guyon, guyon, ramah. Ya artine sing awit cilik sampai tua semene ki nembe. Diarani diwedeni ku. Diwedeni? Iya. Diwedeni leban mudi. Anu tuang-tuang kene cigugur. Ji, ini kene mah Yaman. Ningalas Jatianom. Oh, lagi Allah. Apa Rama mono-mono? Iya, asal oh. Kene. Rama kan ngulati dukun kanggo mbok kira. Iya, Rama. Wah, muter-muter sampai tekan ning Palimanan, gempol. Jare ngrungune anak dukun lahiran. Anu, Je. Pajak kulane repot, anak kulane kujem yang mau luar negeri dan di kulane ki mau butuh. Oh, tadi beli bisa. Rama ki mangkat maning balik maning ngetan-ngetan parne tekan ning ujung ning anu ning susukan. Tekan kono ku dukune kujem nembe walarahum almarhum haah nembe uli patah pentina ho terus munga nasi mituturi ning dalanku ketemu priwici karo Kang Edi ho jare Kang Edi bakas gula timbok dukun maje ning Jatianom Jatianom ho jadi kira makin ngacel aku bae ngalur-ngalur parah nih no parang manjin ngalas Jatianom lah ilah no gila-gila nembe makatkan sing awit asar kanah ramakah mbok ya, ya. Mangkate pentong asar sampean men semana permisi ne mbok temen lagi mbok butuh priwene nok sung assalamualaikum assalamualaikum jero ati si lagi bebas suka jero ati assalamualaikum beli ah ku barang ku kuno tekan kono ku ya Allah dadak-dadak patang kadet talimunan ning ngalas kuwen tengkorak salem nembur astagfirullahaladzim duk sampai ki kaget-kaget nah baik ini ah ari tengkorak sing laka balung-balung ika beli sing lemu ya tengkorak ya laka dagingnya ya buka apa dicandak siji kanggo ngesop sirah iku kan ngomong ari serius ku guyonan baik lah sing paling aneh ilangnya tengkorak mayit mayit nuk mayitnya pada mabok pada mabok masa mabok lah mabok apa mayitnya takoni eh si aku sing mabuk ku ning alam kanaku ana minuman apa pasang mata korake pada mabuk tingili bener mah ditakoni beli ya tak takoni mama nomor nomor pira konon bengi kian metune ya malu sirak haram ajak anak karo kanjeng ibu masa bener oh, ya macam-macam baik pocong je mabuk sampean bosong la ilah no tekanin dhuwur masih dangdan baik pocongnya orang terkontrol kuno Rama oh kono ya ada teh kuno ada diwut mas pertaha kono ya ampun belas lah barangan kuno ketemu Rama kisau sehilang tengkorak mayit blak terus bengalur-alur parane mana bocah wadun gembleng oh jare ke jare bu alasan bang ngolak di paraji duh angel bocah wadun alasan bang bocah wadun gembleng alasan bu kecemburuan anaknya cemburuan gembleng ya Rama gembleng di karo nok Dewi sarser bae dure ga pada semene iya Rama dure ga kun ku anak bocah wadun ku masih ning sejerone alas tengah alas lah kun ku putu nembok dukun ah
Apa tuh nih? Dua putu? Ya mbok dukung sepira sih mbok dukungku. Kenapa yang mbok dukung di tekmet ya? Ayo bisa oleh mbok dukung nih. Apa lu ketemu kalau putu nih? Ini dilihat maknanya ngendi? Ikan sun sambu. Lah ilah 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 ini ramah jesu ya bok kau meneng ya semuti sirane kerasa durung ai kita sing anak pelalat pelit baik kita aneh kaya mah sampean sing kerasa ya dok kita pun lahiran mene anok ya ampun no nok mene anok wis teka jebu iki busung nang gemblenge duku de yakin astagfirullahaladzim dewi wih rame padakan kecakalkun Gue kita mau isi. Hei, madana sudah karo putu nek. Dutu karo bok duku nek. Yang sendale siliasi. Ya. Bis bolong, pisang ceplek. Ya, daripada kaya mau ngecap si beling si taru-taruan. Lah ilah lombok. Kun kurang sere, semut melulu kunu. Ada teh si negula watu. Kaya gula senep. Masa gula watu mambok. Priwen, kine priwen. Ya, gembok singar kelahiranku, rabi kulane, arane nyima sembat embat. Jadi kuat. Ya, ya, kan ya. Anak kula segede ne. Cang menen geleng diperiksa. Sok, periksaan sirane ku. Wedi kita ane. Masalahnya bang, buki kita suki gila irane ku. Wedi priwen ne manis siraki. Orang kan tergantung yang wis palsu loro. Kuat kamu palsu jeng-jeng gak? Cangkeme kayak iwak lundu. Kaji lo kayak itu nih buat anaknya niru. Jabang bayi aja tiru-tiru. Iya. Mbok. Priwen. Sapa mbokku? Bakasan mbok marane kutiwen. Bener dukun lahiran. Wis keceluk muluk no. Oh. Delengan kabe kesuti kanok bakal lahiran kau buat. Oh, tos nyebut toli marah. Punten ya, bok, punten apa? Iku koronge arep manung. Lah ilah loh. Korong bae kamu masalah. Maning silanek. Di, korong dewek dipangan dewek, mbok. Asin. Pak. Hei. Ya. Dudu kon ceramah menek. Kon ngemek. Cang mene diperiksa. Kandungan kunyi mas mbak. Iku cocote. Sing kaya wak lunduk kudu tumpuk dukun cocok tira. Ditampok jeng sing wong tua iki. Apa sirane ku? Tangane mbok diwen kaya nasetrume. Ya date mbok dukun kudu ilmu tenaga dalem. Kin maya tak bedarake. Ya mbok. Kin kikini jabang bayi kilah mun mengko lahir kilana. Alhamdulillah. Trek tos tos jalukan enok dewi sebabnya bisa ngarani lanang kuwetenge muncul wong meteng ya muncul kabeh kok ke sampeane sing sering ngajamu godong randu wong kene mambok jare wong kene mah dudu godong randu godong buta mung wong wadone kita mah pasore jumangi nunge godong waru aja godong waru masih mending gak godong jati yang berengrakan ora pernah sampean ki pira simbok wo murekku bakam bok tiwen mau murekku kader dau rolikur jalan rolikur jalan putune rolikur rolikur ping papat mulane kali kenalan karo bocah watu pengen nombaiku ora iku mah ya ampun bok dukun masih kenceng eh ciraki lah tahan kimaning Ya ampun bok. Kinki golongan kapan lahirnya kini bok? Kapan kapan kini bok? Lamun ora salah kinki bocah ki wis dangal dongol bae ning lawan. Oh, ngandel beli. Dukun geblekku. Maksude mau wis arepan lahiran, dalan lahir kuno Rama. Oh, dalan lahir. Oh lagi gula di dalan sing enak. Kok lu dalan sing enak sing padang. Pantesan bis kerasa nyengkal kini. Ya wis kali mukon bak gula arep gawe sambetan ya, Mbok. Harap mendi, harap mendi. Wong petapan sela pandan mah bakas rabi arep lahiran gawe sambetan. Eh, hajah, hajah.